Ranista. Iya, Ranista Musik bersama Bagus Sound Audio. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadano prajurit muka ala perang mula kowe jonggrang tak dadi panito simpen. Ya aja perang iki kanggo dorong rampung perang apa wanita keparat ke jeng bela mati kang Mas Prabu Gopomo agane sing itu labuhe wono tobat dililis kowe wanita keparat apa ra ngerti yen bandung lanange jaga sekti tenan lho sakti putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bandawasa Rara jonggrang manut saha pun garwa jonggrang sandi sewu suwi kududan abot lho tantangane iya jonggrang panjalukmu tak turuti tak turuti asal aja njaluk tumurane aku menang tanggomi anak saya lho yen aku nandang kasmaran putra ratu lho Damarmaya aku duwe aji sakti Bandawasa Rara jonggrang manut saha pun garwa aku tentuwe perkono calonmu apa to jonggrang Pajero ya bakal tak turuti dalam pojongan jalukmu tak turut wis iki wong lelagon tetembangan dadi ora tak gawe sing sak benere iya tilamun tak gawe sak benere mergane ngopo tilamun iki candi sewu ora bisa ketutut sampeyan sing tak dadekke genepe candi tak panggokke ana pangkone Mas